Percaya mboten sampeyan? Wis ta Kurawa kon numplak kekuatane. Nek kon reng karo Abimanyu kok menang, kula mangwelehke. Tenan niku. Ora kok banget mentukmu njagake kemenangane si Abimanyu. Sampeyan dereng ngerti. Mula nek urung ngerti iki takon aja maido. Apa sebabe Abimanyu kok peng-pengan? Lah sebabe apa? Ah sebabe Abimanyu ku nek perang wis ora nggawa nyawa. Ora gawa nyawa kok urip. Lho karang wong pinter ngono kuwi. Lah nyawane lho eneng titipan. Oh, ora kandel ta kowe? Lah saya dititipi. Ngono, nggih. Nek kowe ora iso usaha, ora bakal menang ora Abimanyu. Tenan kuwi. Apa? Cek ta. Apa menah? Kolosi. Nggih ta? Wis sik. Wong mangune kowe iki melu Abimanyu ya ora dipikir. Wis saiki apik-apikan aten. Pripun? Upamane nyawane Abimanyu nek mbok kek aku piye? Kenging. Kena-kena wae ya niku jer Basuki mawa dhuwit. Anu. Wah, kaya keprojol to ya. Jer Basuki mawa biya aku wis ngerti. Aku wis ngerti. Nyawane Abimanyu kene, kuwi njaluk jual pira? Wani regane apa kowe? Kowe njaluk pira ngono wae. Nek panjenengane bayaran 1000. 1000 ya 1000 kuwi. Oh, wong iki goblok ora ngerti dhuwit. Oh ditawani njaluk pira kok ming ya ya. Nyoh. 1000 nyoh. Ah nggih, nuwun. Pun nggih, nyun pamit. Ngawane ndi? Oh ya kelalen. Yo. Nang tampane niki. Yo. Nyawa kok dibuntel plastik. Gen aja ketara nek kuwi nyawa ngono. Oh ngono diomongi kok piye to? Lah carane piye? Abimanyu Sumbarana buntelan plastik kuwi dunyet-unyet. Mesti mati, mesti mati. Kuwi tenan tak tanggung tidak luntur. Oh, ora merta dhewe merta Abimanyu. Iki margane pati. Nyawamu didol 1000 karo Bagong. Kelakon mati. Kuwi lah wenter. Aduh, tanganku ireng kabeh iki. Median ayak to didol 1000. Diawusi melik-melikan aku. Ngawangga ki ra ning pabrik wenter. Tuku-tuku 500 dituku 1000. Berarti 500 lutung. Rek, apa? Keterangane Ngawangga ki ra ning pabrik wenter. Lho kok ngono? Lho, wenter tuku-tuku, wenterku ireng kae tak nggo menter kathok sirku. Heeh. Dituku 1000, tuku ra 500. Wah iya, gila-gila ditik gila-gila. Lah iya ta kuwi. Wonge butuh wenter abang. Aku duwe loro, payu 2000. Lah mbok iya. Tuku 1000 payu 2000 berarti 1000. Lumayan. Wong edan ora toto. Wah. Tujune ana banyu. Mas, lho Mas. Wenter abang loro, Mas. 2000 tak tanggung tidak luntur, Mas.
Payu pira, Deng? Payu matamu. Dijotos e. Kowe goblok men bar tampusi kok mbapusi legan golek momongan. Abimanyu maju kowe. Yo, cocok iki tepak wargamu. Wo. Parah. Yo, yo. Hot, hot, hot. Ya, nenyek kowe. Ayo, ngudang siunge Bathara Kala. Sawi kula dherekaken. Yo. Yo. Wis. Bro. Yo. Mati aku. Wijaya bayi wingi sore mbebuthek banyu bening. Ora semikir saka pengarepanku. Apa dadak kowe goleki nesune bapakmu?
yaine. Apa to, Le? Nek kowe manut aku ayo lunga mo. Ayo ngungsi. Ya gene. Wah. Wis. Sisip katuranggane kurang-kurang bejane wong kara kedep entek iki nggo. Ya gene, Ndara Sepuh rampung. Ndara Sepuh sapa? Ndara Arjuna. Ndara Janaka rampung. Ketoke gendon rukun gedhe kanthuk pidak jempol karo Kurawa. Wis piye? Ora geseh ngene iki. Wow, wis. Bareng Ndara Janaka rampung ngendika Abimanyu bayi wingi sore butek banyu bening ora ngerti karepe wong tuwa apa dadak ngenteni nesune bapakmu Ndara Abimanyu lepat las ngono wae lah aku ya ngono ora klebate Ndara Janaka wis bengok aku mlayu wis pinggir lapangan aku ngidak wedhus mangek lah wedhuse sapa mbok mati mbok urip wong aku ya ora sadar Petro, apa? Kowe tak tekoni ngaku kok. Ya gini. Kowe melayu ngidak aku mau njarak ora. Kapan mau nang nggih lapangan mau? Kowe to? Aku no. Lah. Tarane nek wedhus. Wedhus kok sarungan ki matamu iki lho bocah. Genah aku wis ngomong ngidak nek ngidak weteng. Ora ndang dicul ke malah dinggeng. Malah mbok ngenek-ngenek kene. Ora cetha babar pisan. Ora jarak kok. Jarak karo ora rasane padha kok. Kok ora jarak. Pak, ayo lunga. Kenan wis to. Bener ngomongane Petro. Apa nek perlu ndelik? Ndelik nek perlu ya omah karo pomahamu iki dolen. Wis, kowe manggon-nggonku nyewa. Tak kira nek nulung. Wis semingkira to, semingkira. Kok tak temonane ndaramu. Mo, Ndara Janaka ki duka ya. Lelakon iku ora cukup dinesoni. Lelakon iki ora cukup nesu-nesunan. Kanthi kesabaran. Peninging cipta meneping ngrasa nek mung ngamuk-amukan ngono kae tunggale. Dalan-dalan kuwi kebak. Ning golek katresnan, golek sabaran ki wis angel. Lah ora kepengin ngrungokke wejangan. Mbok wejango ngantek demimil. Ya tetep gegeran nek apa. Wis kono semingkira. Karepmu mau wis nang apa-apane mbuh ra idep. Samarta marang soksma Jinuk maya winah ya ing sepi sumimpen teng ing kabu pambukaning warana talen saking liyep layap ngaluyup ucap kacarita kaya temengkono sigrangane aken cipta ki Lurah Semar kawis tinggal angusap kuncung kinarya nyancang barang kang menceng bauta Sigram besut Araga Sang Hyang Ismaya mijil saking hangganira ki Lurah Semar. Mimba Raden Janaka dadi kembar Sang Arjuna. Lelakon kok sarwa bingungke. Bareng kidul malah loro. Mongko ceples padha iki. Kleru tuku milih
Widugawa nyang Ngastina Mutiara wae direncak karo Kurawa. Ndi ndaraku? Apa kowe pangling karo aku? Ngono kowe ndak kleru. Ndaramu kuwi aku ya. Lah. Yo ngalah. Gong. Kuk. Oh. Dilo kok kuk. Agek ngopo? Agek ngemi ayam. Wandamu kok ngono. Piye kok? Apa? Lah lakon kaya ngene iki piye? Apane? Iki lho, iki kahanan iki. Endang apa? Oh, Ndara Janaka kembar iki to? Heeh. Iso milih ora? Alah, lah kok goblok men tetep metruk pirang taun. Wong karo bose kok pangling iki lho. Aku njaluk wektu 5 menit. Anggere kleru culek mripatmu. Wis to beres. Wis kecekel tru. Tenan. Wis. Nek pate ngerti ayo. Ndara Janaka sing asli sing ndi? Aja seru-seru. Yo kene. Iki Wadi. Oh. Menurut pendapatku. Heeh. Janaka sing asli. Heeh. Nek ora iki yo iki. Jatuh aku ngrungokke menteri. Ora iki yo pancen ping loro e. Bingung e, Truk. Karepmu kono pilihan. Mangriyen. Ajenga Janaka niku malih sewu Petruk ora pangling. Ndara Janaka niku duwe napa nggih? Lisah Jayeng Katong. Lisah kadewatan. Ambune wangi Janaka ki mula iso ngilang. Kepareng kula ambu. Iya kena. Lisah Jayeng Katong. Asli iki Ndara Janaka. Iki mesti ora. Iki ya lisah Jayeng Katong. Iki kok lisah solar. Irungmu bosok. Remason. Wadamu kok ngono. Masa bingung meneh. Nggih, mengki riyen. Candak saiki niku kula mboten buka wadi nggih. Dalaran iki kan Surya kembar, ngoten. Iya. Arep wonten Janaka pirang-pirang cekel wadine. Nuwun sewu. Ning saestu ampun duka nggih, ampun gelo. Ora. Janaka iki drijine 6. Nuwun sewu. Jiro lupat monem asli iki. Iki mesti ora. Elah. Jiro lupat monem. Kok ya padha. Iki kok jiro lupat. Kok mung 4. Matamu katarak. 5. 4 drijimu. 5. Kowe kira ora? Lah ya drijine 4 jempolane 1. Nah, ora ngono. Lah kene urung rampung kok nesu. Petruk gawe semelang. Karepmu. Oh. Janaka titenane mayar. Sapa kekeki det 100 kuwi Janaka asli. Paringi 100. Nah, iki sing asli. Ayo, sijine karepe piye iki? Iki sing asli. Kowe kok ngapusi, ora ngerti kode. Janaka iki apa lomo wong pelit. Nah, saiki Truk. Wis gampang to niteni. Gampang nek aku tur untung aku. Kelakuanmu kaya ngono. Kowe sapa? Satriya Madukara Raden Janaka. Janaka sing bener kuwi Janaka sing bener kuwi aku, ora Janaka kuwi aku. Yen kowe ngaku Janaka buktine apa? Yen kowe ngaku Janaka buktimu apa? Buktiku aku duwe punakawan. Semar Garing Petruk Bagong kuwi tandha yektine yen to Janaka. Yen kowe ngaku Janaka punakawan mundi? Punakawane wis didol. Ditukokke aki nggo nyuluh welut.
Nggonku ki ning dalang itu tuku dagelan papan. Bareng ra payu mayang didol tuku baterai. Nyuluh belut karo kodhok. Kok ngono kaya nekat. Kuwi tenan kok, iki ora jaget. Yen pancen kowe ngaku Janaka kasekten kudu padha karo aku. Besok wani saiki wani iki marganing patimu.